Jane wis penutup ngaten nggih kelangan nggih kelan boten dados punapa mula saking menika dumateng saking para pendengar sak sampun tetembangan kelangan kabeh katur kula sang kanca kedah lerem mangke insyaallah sak sampun ibadah salat maghrib saged katuraken malih akhiripun wilujeng sonten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asik. Sun karepno bisa ambil riko selawat sing ya mung ambil riko tapi kalendi maneh ceritane wis beda saikine riko wis sing ana tega wong liya Ansun karepno bisa ambil riko selawat sing ya mung ambil riko tapi kalendi maneh ceritane wis beda saikine riko wis sing ana tega wong liya Arjuna asik kelangan isun iki wis kelangan kembang angsune maneman lara rasane atiku lara kudangan digawa wong liya lila sun coba ngeliyano masih Allah abad angsut rasa Arjuna Tanggaran punya coy asik karepno bisa ambil riko selawat sing ya mung ambil riko tapi kalendi maneh ceritane wis beda saikine riko wis sing ana tega wong liya kelangan isun iki wis kelangan kembang ansune maneman lara rasane atiku lara kudangan digawa wong liya sun coba ngeliyano masih abad angsut rasa kelangan isun iki wis kelangan kembang angsune maneman
jangan digawa wong liya lila sun coba ngeliana masih ya abad angsun